proses jadi wong kayak gitu man ya arbe ngawi inspirasi solusi bilang pun ditolak tuh agar wong sing sukses subi ta ngawi apa ya sarannya langsung diterima jajal nyong arbe ngawi inspirasi dan solusi bilang pun ditolak tuh ya. Alhamdulillah retung ge. Sekang Jakarta merantau oli inspirasi wis tayang nyanyi lagu niki apa maning wis tayang memerankan film-film utawane karakter lah. Alhamdulillah banget si kunyong gari Bali istirahat. Hey bro, perkenalkan nama saya Radam Sadega, pemeran utama BDB AYUTV Celengapak Karanganyar sekaligus sing memenangkan lomba karo menginspirasi akhir bulan. Itu bagaimana sih gue bro? Ya kok jing, aduh ketilan jaman. Hei, bocok kok ini menang baik kondue nama apa orasi ku cukup jen layak loyo temen langka semangatnya babar blas lo mas sokenan banget ku ko. Korang ngerti apa nyong lagi dua masalah beban kehidupan sih beratnya pol mas jen ge apa masalah ko si jajal anggar kondue masalah utawane unek-unek sining utek ye diceritakna bae sing legowo anggar kok kaboten utawane apa bae gotongan karo nyong ana nyong iki santui bae mas ya mas tulunglah jangan lebih bae lah nyong kuwi lagi serius mas lagi bebane abote purge pikiran jen ruwet banget oh dadi kaya kuwe ge anggar kon gue masalah kuwe cerita kaya ngapa jajal nyong wis siap rungokna iki sekaligus mengawe inspirasi utawane saran ya mas jadi masalahnya kaya gini nyong wingi kan nyong melu kumpulan Karang Taruna nyong ngawe solusi dan inspirasi kuwi malah ora diterima ditolak jen ya nyong kepiwe ya insecure abong-abong nyong wong desa ya mok mas oh tadi kaya kuwe masalahnya Thomas sing penting kok aja insecure kita layak untuk menginspirasi akeh wong ning jaban-jaban ana sing penting kok kudu duwe niat utawane berusaha untuk menginspirasi banyak wong ya nyong kudu kepiwe ke mas ya nomor si jenke kok kudu gue ini percaya diri kanggo menginspirasi ake wong karo si jimaning dia tetaplah membunyi kalau cita-citamu setinggi langit